Putu wonten timbalan. Salukaning para pinter nyebutake sapa ingkang nandur bakal ngunduh, sapa ingkang ngutang bakal nyaur, sapa sing nyilih bakal balekake. Jagat iki wis dadi paseksen. Yen tanduraning Putu Prabu kuwi mengko ala, tukule mesti ora bakal murakapi. Semono uga yen winihe winih ingkang becik, katemane bakal kinarya urip ana ing alam padhang. Nanging wit saka sira Putu Prabu madhep nalindra negara Ngastina, sithik wayahe Bisma durung nate weruh marang lelakoning Putu Prabu ingkang anjoke marang bebener. Upama, upama lho nggir. Nggih. Sira Putu Prabu iki mengko cukeng adreng ngukuhi negara Ngastina lan Ngendraprasta sak jajane. Upama lumadi perang gedhe Bratayuda Jaya Binangun, kuwatiring pun eyang. Kuwatiring pun eyang yen to nganti sira Putu Prabu lan sak kurawamu ngunduh wohing pakarti Sri Sirna madyaning pabaratan ing Tegal Kurukasetra, sapa ingkang bakal kapitunan? Menika ingkang nendheng kula gagas. Niku sing lagi kula rembug. Menawi ngantos perang ageng Bratayuda menika kula wampah kula lan sak kadang kadyan para sata kruha kados pundi anggenipun nglampahi gesang menika. Eyang, saenipun negari menika kados pundi? Balekno. Balekno marang panguwasaning Pandhawa. Jer Putu Prabu minangka ratu wakil. Putu Prabu kuwi minangka ratu wakil. Dening Ngastina Ngendraprasta sak jajane kuwi balekno marang panguwasaning Pandhawa. Kang mangkono sira Putu Prabu bakal mberat pira kae wong kang dadi korban ana ing perang Bratayuda ingkang ora ngerti kenthang kimuning lelakon pojok plereting kahanan. Kabeh padha slamet, ora sida mati siya ana ing Tegal Kurukasetra. Inggih. Pemanggihipun paduka Kanjeng Eyang. Lho, wis tak aturake lho, Nggir. Wis tak aturake. Sira minangka dadi ratu wakil nglenggana yen to Ngastina kudu bali marang panguwasaning para Pandhawa ingkang sejatine ya mung Pandhawa ingkang duweni hak kewajiban tumrap negara Ngastina lan Ngendraprasta ingkang mbok rebut sarana akal icik mau balekno marang panguwasaning Pandhawa. Jer Pandhawa wis nglakoni paukuman 12 taun dadi buangan ning Wana Kamyaka lan dadi wong ngumpetan setahun ana ing negara Wirata, mongko ora kawarungan dening para Sata Kurawa. Tegese Pandhawa wis pundhat nglakoni paukuman. Wondene wong sing wis nglakoni paukuman kuwi nampa pangluwaran. Pangluwarane Ngendraprasta sak jajane balekno marang panguwasaning para Pandhawa. Mungguh kuwi penemuning pun Eyang.